Aman roh, wong metengi sing gede apane, Pak? Oh ya wetenge no. Kuno. Loh, wong meteng sing gede ya mesti wetenge to, Mas? Niku wis kuno. Oh. Anu, aku melok jawab. Ayo nek kowe roh. Ngeten, Pak. Nek metenge kleru. Oh. Berarti bokonge. Ya ora, ora suwe kok dudu salah. Salah. Lah nek wong meteng segede apa nih? Katoke. Kok iso katok? Dadak wong metengi nggone katok legging gak kaya permen sunduk. Ya ora. Wes ayu, putih, pinter masak pisan ya Allah, idaman. Sapa kuwi mbok lempi? Magicom. Magicom dhewe kan putih. Gak, Pinter, warnane pink kok. pinter masak. Warnane pink kok. Magicom. Putih sapa? Magicom. Meski sapa emang iki? Magicom Mbak. Magicom merek kok alah Magicom. Sapa rek kok sapa? Magicom si Mae ning desa. Magicom Mae ning desa Oh, putih. warnane ireng kok. Ayu men mbak sampean selingkuh gelem ora? Ayu, kuanen. Zaman saya ini butuh kendel, ora kendel diselip karo kancane. Aja. Suwi ra petuk iso koyo ngono to yuwe iki. Kali ra terteran cahku. Aku lali sampai lali rangge beli terbang. Kok iso ngantek lali sing mbok angen-angen apa jane? Model ngono kuwi ya angel payune. Wong lanang jelas wedi. Kuwi wong lanang sing cetil Mas paling kita etan saitan. Lah cetil karo wedi hubungane apa? Dembene tak kemasar. Piye? Yo angel tenan lho payune iki. Lah perkarane apa? Wong marah iki mari besar bar besar ki angel payune. Lah tawamu larang lho mangkane ya angel to payune. Nyanyangane ngono gesno ya murah. Kamu iku etan saitan. Pira-pira kono mbok ndang diwehne bentang payu. Lek bar besar iki lho. Teplok bar besar iki lho Mas, anjlok rego ndak payu. Lah angger bekakase mending ya tetep payu. Kowe kok glegok jaran ngono lho tan saitan. Yo niki ora usah kaya ngono. Kok rumangsaku. Nyapa? Umpamane payu yo ben ora yo ben ngono lho. Lah nek payu kan ya seneng to sing nyawang. Nuku apa piye kowe? Moh. Tapi nek mbok wae ya gelem. Nek perawan desa sing ayu kan jenenge kembang desa. Nek rondo sing ayu jenenge janda kembang. Lah nek bojone wong sing ayu jenenge apa? Jenenge kembang api. Cahayane indah tapi iso mbahayani. Kembang sing wangi. Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Enggak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Cara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri, manja.